Bismillah geleingane bocah yen wis tura kenanggo tuku sawah. Sawah terus tak sebari gabah. Terus pikung ben tura maprah kena kanggo neng Mekah. Amin. Alhamdulillah. Oh Bu Semi nyambut gawe sing ati-ati yen kaya sithik sing gemilan setiti yen entuk saweran Mbah Loso dibagi jelas mengko ben didongakno besok bisa munggah haji. Dongane Mbah Loso iki mandi lho Bu Semi. Ya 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 besaripun Bapak Lurah Desa Ngeperingan, jaripun Bapak Narso, bebek adus kali nututi sabun wangi, Mbah Nyamin mundut roti, Bu Semi ya tak paringi, bareng tak paringi, aku terus dijak bali. Bareng teko ngomah aku terus diladeni. Dumateng para tamu iki sampun kebareng biniji nampi pakurmatan sumangga dun. Daya-daya miat saking palenggan tumuju mring sasana langan suka. Ngaturaken wilujeng rawuh pepundhening ing kinabekten nalika panjenenganipun yang kakung satir saking Bethek. Ya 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 saking ler tiga saking kidul tiga kadya sampun satoto jangkep para kadang ya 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 semoga dulu toto sendung ning pradangga ilir tandure wesu Kami
Ayo kawali atiku lega para kadang. Wong marti piki Ranarjo Catur Netro ya bune ngose oh ngose Catur Netro tarik ses matur.